ya. Piye? Mumpung nang kandangan tak omongi. Nyapa? Tanggoku ki enek omah-omah rumah tangga 5 tahun lebih. Nganten anyar 5 tahun kuwi urung duwe anak nganti seprene. Terus? Nomahku dolan tak kei syarat sarana mulih meteng. Duh, syarat. Tak kei syarat. Meteng. Carane piye? Gampang. Piye kuwi ben Carane enek loro Mas, Mbak, aku ngono. Piye kuwi? Wong anak kuwi penting sebagai penguat dalam rumah tangga. Ya. Carane enek loro yaitu secara medis atau alternatif kuwi penting untuk secara pengetahuan. Secara medis ki piye? Medis ya iso konsultasi kedokteran nenggone kandungan. Antara lanang mbek wedok ki sing lemah sing ndi kudu diperkuat. Tes kesuburane. Iya no. Tukokne obat. Kuwi secara medis. Medis. Dan secara alternatif. Alternatif bisa diurutno. Oh pijet. Ora. Pijet terapi ngono kae. Terapi. Mboten usah. Nganggo minyak pijete nganggo minyak. Aja lunyu aku tahu kena kene kok. Dipelurut ngene duwak ngene. Perkara lunyu. Oh, gen body. Ada aja. Lah diurutno kaya ngene ta, Mas? Kaweri. Lah diurutno piye? Diurutno ya mesti aku sik apa kowe sik terus dalange terus yoga-yoga sing ndi sing selo. Mas Dodok, Mas Komet, selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam. Selamat malam, Macange Mbak Limbu. Piye kabare? Alhamdulillah jenengan Bapak kula paringi anu sehat. Nggih, alhamdulillah. Seto. Nek ngomong iki genti-genten to. Lah jenengan mau tangklete pripun? Lah wau jenengan takon nek kula mboten jawab mangke kula salah. Cak Dodok, Cak Komet. Nggih. Podo seger waras. Alhamdulillah sehat seger waras, Pak. Waras pikantuk Ya alhamdulillah pangestu panjenengan kula sehat. Napa mulai dalu punika panggih melih kula remen sanget. Nggih. Tak wek-wek ra iku. Monggo. Bahagia kita ya. Jak omong angel men. Lah jenengan lek ngendikan lah ngoten Cak Komet, Cak Dodo akhirnya sing semaur tiang kalih. Oh ngono. Oh ya. Kedahe nggih setunggal-setunggal. Siji-siji. Nggih, ngoten lho Pak, gitu. Cak Dodok piye kabare? Alhamdulillah sehat wilujeng Pak, pangestu panjenengan. Jenengan dos pundi Pak pawatosipun? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Alhamdulillah. Jaga kesehatan ya. Nggih. Saben dina awake dhewe iki ya ngene iki. Nggih alhamdulillah rezeki ngoten niku. Teko kene jam pira iki? Wau dugi mriki mun jam 8 wau sonten Pak. Jam 8. Jam 8. Luar biasa piyayi mriki grapyak Pak. Saestu lho. Grapyak tenan. Grapyak. Ora kaya wong kandangan kene. Nggih, piyayi kandangan niku wah sabar grapyak nyedulur Pak. Tenan. Kula nembe mawon transit teng wingking mriki. Transit kene. Bali desa nggih? Iya. Bali desane mawon megah luar biasa. Luar biasa bangunane. Nggih. Jos. Enten asene. Enek asene. Saking megahe Pak. Piye? Teng mriku enten kamar VIP. Ning ndi kuwi kamar VIP? Wingking. Ning jero Kula buka jebret. Heeh. Lah kok isine toilet to, Pak. Kecelik kula akhire. Toilete ombone. Toilete kados niku lho kolam renang kandangan luar biasa. Luar biasa. Toyone, Pak. Iya. Banyu kula nylecret soer. Wadem. Adem. Nggih lek teng mriku panas, Pak. Heeh. Pasugatane nggih banyu mili. Tumpenge keman. Tumpenge enten
bawang, enten buceng, enten mie, enten wah luar biasa. Sing istimewa niku setunggal, Pak. Apa? Kopine wong kandangan iki jos. Kopine wong kandangan, Kopine pahit era kaprah. Lali paling mboten diparingi lali ora gula. diparingi gula. Paling pesen kula nggih ngoten. Piye? Pahit napa manis, Mas? Kula pahit. Lah, akhirnya tenan gak diparingi gula. Kowe apa to, Mas? Kowe apa to, Mas? Kowe iki. Wonge lali kita ora takoki aku. Lah nyapa? Bar kowe aku. Lho, ya ngene nyuwun sewu Pak Didi. Piye? Wong awake iki ya wong telu to nggih. Ah, ah. Wong telu ki kudu ditata. Ditata. Aja sampe omongan kados wau tumpang tindih. Heeh, dirungokke ora penak. Mboten kepenak sing mirsani mriki kalau piye kok omongan kok padha murat-marit teko ndi-ndi. Mulane kedadi kei tata cara. Kae komet yang njaluk ngomong. Pengen ngomong. Oh, Kei tata iya. cara Mas, Ya, mawa ditata. desa mawa cara. Ya ta. Ah. Nek kowe pengen ngomong, nek aku ngendikan kali apa omongan kali Pak Didi, kowe ngomong nganggo kode Piye? kikuk. Kuwi apa? Kikuk berarti sing ngomong gantian. Aku mundur kowe maju. Aku kermuni kikuk ngono. Kik. Kikuk. Piye kikuke piye? Kikuke sing mentes no. Kikuk, kikuk. Kurang madhep rono. Kikuk, kikuk. Nah, madhep rono lambene. Kikuk. Nah, lambene randuk dawa. Ya. Dadi ben ketok mentese. Dadi kodene Kikuk. Ah, Angger iya. kikuk ganti sing ngomong. Ah. Nggih. Pokoke syukur alhamdulillah nggih Pak Didi. Heeh. Saged ditimbali mriki bombong manah kula. Mm-mm. Nembe sepisan mriki luar biasa. Ya. Nembe bakdo macak. Wah, panitia teng wingking mriku Panitia. banser. Ah. Nyuwun foto wonten wah enten tiyang 150. Wah iya, wong Sing 150. foto nggih, sing Heeh. foto kuat. Teng wingking. Kikuk. Sing foto niku kuatah, Pak. Heeh. Sing nanggap tesih arang-arang. Ning mboten Durung. masalah. Dereng nggih. Durung. Yayi mriki lek kadung demen, kadung seneng Wah, mesti tenan. ditimbali meleh Wah, nggih. to. Nembe. Kikuk. Nembe kikuk kok. Tujuane kula kali jenengan mriki napa, Pak? Jalin Silaturahmi. silaturahmi, paseduluran. Iya. Lagi ngoten nggih. Wong sing Kikuk. Kersane napa? Kersane lek Basa. nyapa mau bungkem. Arep omonge mbok ganggu kikukmu. Tanganmu mambu telek. Lah ya aku berkongguri mone. Kikuk. Lho kok kikuk piye to? Ha iki. Iki Pak Didi, Pak Dalange Oh, tak kok malah kira Pak Kikuk. Pak Kikuk piye? Pak Dalang kok dikikuk iki piye to? Pripun Pak sampun kikuk? Lho kok sampun kikuk piye to? Ampun teng pun dangu nggih nek iki. Wis marambah makaping-kaping aku pentas ana kene. Teng mriki? Sering. Heeh. Oh, nggih. Lah ngejak awake dhewe kok lagi iki ya to. Lho, ancen pas sagete pas dino iki, Mas. Oh, Lho pirang-pirang nyangan tak hubungi ya ora iso, jadwalmu tempur Nggih. penuh. Pancen kula nggih ngoten niku lho Pak. Niki kan cara kembang itu mekrok-mekroke. Wah iya. Berarti Iya. Heeh. Percaya Kaya aku. apa? tanggapan kula tebih-tebih. Aduh. Oh, berarti Tegese iki papan panggonane saka Banjarnegara Tebih. adoh, Banyuwangi adoh. Mboten. Mate badhe winginane libur tanggal setunggal, tanggal kalih mboten enten, 3 mboten enten, sekawan nembe enten. Ngoten niku tebih-tebih niki sekawan enten mungkin malih wonten malih tanggal 9. Mas. Kuwi berarti jawabmu sepi. Ngono kok mau omong tebih-tebih iki lho Sing kok penting omonganmu. sehat ya Pak nggih. Sehat. Ya niki wujud kabulipun nggih menika sedekah bumi nggih Pak. Nggih, bersih desa. Bersih desa, Teng desa pundi? kandangan to. Kecamatan ndi? Kandangan, Kabupaten? kandangan. Kandangan kabeh gundulmu amblek no kuwi kok sok. Kediri. Kabupaten Kediri. Nggih, Piye? ngapunten Rati Randat. Heeh, Niki, sababe Pak. Nggih. Lah niki wau mampir mampir ning ndi? teng Tambi dulu. Dadi Kowe mampir rono median. Mampir ning lapangan kono median. ngecek dadi Mampir ning ndi, Mas? Tambi. Kuwi enek opone? Gak ngerti aku lagi rene pisan kok. Jaranan Tempat wisata. wisata religi. Wah, berarti kono wah pondok-pondok wakeh. Iya. Aku engko melok mampir ya, Mas. Iya mampir. Penak ya. Penak. Berarti ning kono suguhane akeh. Gapyak kok. Gapake piye? Iya, lagi kenal-kenale ora kok langsung monggo Mas ngono. Lah kowe terus piye? Aku yo langsung blunus ngono. Lah enek apane? Enek apa? Reno-reno to. Contone Teh tawar. Wih, Terus enek neh apa? tawar. Lho, kok tahu? Teh. Lho, kok kuwi tok to, Mas? Ya guru kuwi tok. Kuwi berarti mari mampir Mas ora barang cukup. kok.
Dalem? bakul Marimas barang nih kono. Lho, masa enten? Oh, oh. Bakul es Marimas niku. Awakmu liwat lho. Liwat kono men gak percaya. Nggih. Marimas. Weh. Marimas. Berarti dalangnya ya kok kono. Kita sampean yo pelaku nih. Sadurunge kuwi rono aku wis survei dhisik. Berarti ya kono padha ae. Sampean jebule yo njajah desa Melankori. Tempat-tempat golek pengalaman. pancen teng mriku tempat pengalaman tempatnya jenenge Al Nikmat. Nyuwun sewu Pak Dalang. Iya. Nembe sepisan mriki kula tak pitepangan rumiyin kalih sedaya warga kandangan mriki. Monggo. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kinurmatan, pripun Bu sampun ngantuk dereng Bu? Alhamdulillah. Adik-adik wis ngantuk purung, Dik? Alhamdulillah. Semangat Mbok benong nak ngantuk ya turu dhewe to kok. Ngene kok mbok takokne. Mas iki jenenge Gapyak Semana kalih piyayi mriki. Lamis-lamis. Lamis-lamis lambe. Pun ngantuk lho, ketok padha ndelok kene kok pun ngantuk. Iki kabeh nunggu, limbuane jam pira ta? Limbuane jam pira? Ih, lambemu kok sok. Kok malah ditakoni pun ngantuk. Lho engko nak ngantuk ya bubuk dhewe to. Ya ya. Ngono. Ibu-ibu pripun Bu sehat nggih? Lho, malah ngelokne. Wong kene karuan sehat madhep rene kok sok takok sehat anggap stroke. Anggere ngene iki mesti sehat kabeh. Wong sing seneng tontonan ki mesti wong sehat to. Mas, iki jenenge menyapa warga komunitas. Ora iso nak menyapa masyarakat. Sapa? Niki sapa? Lah kuwi menyapa. Lah kuwi jenenge nyapa koclok kowe iki. Lambemu kok iso ibu-ibu ingkang rawuh kula nderek dedonga mugi-mugi ibu-ibu putra-putrane dadi putra ingkang saleh lan salehah nggih. Amin. Sing lengkap. Lengkap piye? Lah nak gadah putra anak urung. Pamane majer. Majer yo sapi to. Sapi yo iki. Mandul. Mandul. Lah kurang lengkap piye to Mas? Mungkin ndonga apik. Donga ora kulak iki sing lengkap mugi-mugi sedaya kemawon kula dongakake ingkang gadah putra dados putra ingkang migunani saleh salehah. Lah sing ra duwe putra, Ingkang dereng gadah putra monggo gawe kok iso gawe kok enteng men omonganmu ya gawe. enteng to to. Gawe rumangsamu gak susah to, Pi. Angel lho kuwi. Susah apa? Lho angel lho gawe anak. Wong Ya Pak ya. nyun sewu lho ya. Piye? Mumpung ning kandangan tak omongi. Nyapa? Tanggoku ki enek omah-omah rumah tangga 5 tahun lebih. Nganten anyar 5 tahun kuwi urung duwe anak nganti seprene. Terus? Nomahku dolan tak kei syarat sarana mulih meteng. Duh. Berarti bar saka ngomahmu bar kok kuwi, Mang. ngomahmu Meteng. berarti iki kelakuanmu. Oh. Lah bar konggonmu kok mulai beteng? Nenggonku ki karo bojone. Oh karo Wong bojone. loro ngono lho. Mbok kei syarat. Tak kei syarat. Meteng. Carane Piye? gampang. Piye kuwi ben cepet Carane meteng? enek loro Mas, Mbak, aku ngono. Piye kuwi? Wong anak kuwi penting sebagai penguat dalam rumah tangga. Ya. Carane enek loro yaitu secara medis atau alternatif kuwi penting untuk secara- pengetahuan. Secara medis ki piye? Medis ya iso konsultasi kedokteran nenggone kandungan. Antara lanang mbek wedok ki sing lemah sing ndi kudu diperkuat. tes kesuburane. Iya no. Tukokne obat. Tukokne obat. Kuwi secara medis. Medis. Dan secara alternatif. Alternatif bisa diurutno. Oh pijet. Ora. Pijet terapi ngono Terapi. Mboten, mboten usah. Nganggo minyak pijete nganggo minyak. Alah, aja lunyu, aku tahu kena kene kok. Dipelurut ngene, duwak ngene. Perkara lunyu. Oh, gain body. Ada, aja. Lah diurutno kaya ngene to, Mas? Kaweri. Lah diurutno piye? Diurutno ya mesti aku sik apa kowe sik terus dalange terus yoga-yoga sing ndi sing selo sing nganggur lah kuwi sapa ngerti apa Pak Lurah Celok. Kuwi jenenge bojo dienggo bancaan. sing penting kan duwe anak. Anake wong akeh. Aduh. Semi bocah ki iso kena meteor. Meteor apa? Kowe apa duwe? Ora duwe piye padakno kowe. Jere wis gak enek. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyuwun sewu derek ditepangaken Bu, Pak, menawi dereng tepang kula, nami kula nggih menika Dodok, nami asli kula nggih menika Aliando Alcantara, nggih Bu nggih. Bu kok gak penak sae Bu. Kula ngomong Aliando kok Bu. Aku Jangger dhek kenalan aku melu isin. Meksa ngono lho. Lah ya. Aliando Alcantara. Ngono pantese bocah putih. Anake Cina matane rada sipit. Ya aku ya putih nek kok. Putih. Terus Guluwe ra duwe Aliando. Wong
Gulu yo duwe to Mas, wong kene yo komplit to. Endi? Iki lak gulu. Oh, ora ketara. Lho, ra ketara piye to? Duwe gulu diceluk penak lho to. Piye? Celuken to? Met kok met. Dalem. Lho, aku yo padha aku yo duwe gulu. Mbok celuk yo iso mlengak. Dok. Dalem. Sawake le ra duwe gulune. Tak omongi. Apa? Iki yo duwe cuma kakean lemak aku. Kuwi ora lemah. Lah apa? Gajih. Gaji mbek karo bakso to piye kok so. Alhamdulillah dalu punika saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Ngapunten ingkang kathah, ingkang baku kula namung saged derek dedonga mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pinanggih bagya mulya, hayem tentrem Allahumma. Amin. Kang, kata-katane piye, Kang? Wih, Kata-katane ngene, Kang. Kang, kata-katanya Kang. Mangan siwalan cacahe siji. Cakep Kang. Kowe ngomong ngono ae saiki. Cakep, Iya, Kang. Cakep. Mangan siwalan cacahe siji. Cakep. Mugi-mugi warga kandangan tansah pinanggih atau tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Mangan siwalan cedhake sumur, Kang. Mugi-mugi sedaya warga kandangan tansah panjang umur Allahumma. Amin. Ganti kowe Mas, ganti kowe Mas, ganti Mas. Kata-katanya Kang, Kata-katanya apa, Mang? kancaku mangan mie sukses malah bangkrut. Tuh. Kata-kata kok gak membangun Lah, kowe belas kata-kata to, Pak? nadamu yo ngono. Kok gak ndongakno kata-katane ya sing genah ngono lho Lah, kok. aku tahu krungu ning TikTok yo ngono. Piye kok so? Kang kata-katanya Kang. Nada-nadane kan ngono ta. Kang ganjaku omongane keduring kesambar bledek. Bongko. Ya anten po cangkem jane kok. Cangkeme keduring rasane tanggane kowe ki lho ndang lu salam dhewe kono lho. Kowe ki sapa, jenengmu sapa, omahmu ndi, Wis padha ngerti yo. Wis padha ngerti ya? Piye to? Lagi pisan lho Mas panggih masyarakat kandangan. Hafal. Tak takletke kalih warga mriki. Ah, jajal. Nyuwun sewu ibu-ibu ingkang teng mriki sampun tepang kalih Mas niki napa dereng? Dereng. Pun kenal napa dereng? Dereng. Urung nok celuk. Ha iki tok liyane. Liyane. Wis kenal kabeh kok. Seliyane Dajal tak mburi. nyuwun sewu sedaya kewan ingkang teng wingking pun tepang kalih Mas niki napa dereng Pak Bu? Ya ra. Dereng no kok. Masa ta? Kowe iki lambemu. Ya tak kenalan, tak kenalan. Tak kenal. Ada pepatah mengatakan tak, Tak kenal maka tak tak samplo. sayang kok tak sampul Sayang. gitu kowe iki. Duh. Kenalan kok malah gereng gerugu. Nata swara. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ki wayangan apa pengajian ta sing? Mas kowe aja cengengesan ibu-ibu wis Malah terkesima cengengesan, seneng lho Pak malah. nggih. Aku tuh guyu. Aku kudu napuk kowe, terus iku lho. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki lho piye to bocah? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Yang sewu nah enten salam ampun cengengesan. Dijawab. Salam niku saling mendoakan. Lambemu ku lho kok mbayani. Wong sing kliru ki kowe to Mas kok malah. Kliru piye ki mukadimah kok kliru. Mukadimah ibu-ibu guyu perkara kata-katamu kuwi salah. Kata-kata piye to? Kuwi lho sing mbok ucapno salah mulane ibu-ibu guyu. Sing piye to? Apunten Pak, kula benerke nggih. Benerno to? Wong nek sekolahe mbayar marmut yo ngene iki lho kowe iki. Pijet. Pijet ngene lho sing bener. Asolat was isik to tak warisi kamu diem dulu. Yuh. Asolat wassalam komet. Apa? Kamu jangan umi-umi dong. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Kowe kenapa? Mambu tahu. Karek nyedot rewel kowe iki kok. Ngedot ki wangi mono. Mulane to meneng dhisik ben aku ki Iya, ngajari iya. awakmu. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin ngono lho. Wah lah kurang ambiak. Ambiya ki pari to piye kok ambiya ki. Anbiya. Iya, Apa? ambiak. Anbiya. Iya ya, Apa? ambiak. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Ama ba'du. Duh, ya apa to bocah ki?
Bocah iki Langsung dijujuk. Lah kok langsung dijujuk gurine tok iki piye to Para bocah? bapak-bapak, Bapak. ibu-ibu tembuti, Pak. Duh. Kowe iki ape piye to Mas jurusanmu iki? Iki teknik komunikasi dengan penonton. Ngono kuwi. Bapak-bapak, ibu-ibu kula teng mriki, jenengan teng mriku. Dalu punika mriki lan mriku dados tunggal wonten ing papan panggenan nggih menika saged ndongaaken masyarakat Kandangan, desa Kandangan dados desa ingkang maju. Maju malah dalan ku lho embong. Maju teko kono gak mobil bres bres bres. Mbene kene wae. Ngriki mawon. Sementing kowe kok goblok ngono to kok. Lah piye wong Pemerintahane maju, pembangunane maju Allahumma. Amin. Ingkang mandhegani inggih menika Bapak Kepala Desa, Bapak Indro. Menika matur nuwun, Pak Lurah, Pak Kepala Desa. Lah kowe kok wis Kandangan. kok wis ngerti Pak Lurah Pak Hendro. Alah ngapal aku jagong kok. Jagong kali Pak Kepala Desa. Nggih no. Peh. Berarti Pak apal? Apal. Eh, Pak Kepala Desa Pak Indro. Cari ing ngriki cari sinten? Sunarto. Lah kok apal lho Gak kowe? percaya takono. Nggih to Pak, leres to menika sekdese Pak Sunarto nggih. Wah, lah sepurane lho Mat kowe kok. Ora dadi apa-apa. Alah. Lagi ngerti pisane sombonge ra kaprah. Pak cari Pak Sunarto. Sunarto. Kowe kok yo ngerti lho, Mat. Jagong wong ki serawung ngono lho. Jajal nek iki tak takoni neh sak teruse iki. Apa? Sapa sing dadi bedan kene? Haha, karo nek gak ro mripate api nglumpuk klerak-kleruk kaya nyuloh kodhok. Ora roh piye yo. Sapa Bu bedan kene? Bu Muharti. Leres, Bu. Bener. Sepurane tenan yo, Mat yo. Ora dadi apa-apa. Alah ngono nah. Kowe kok ngerti lho bedan bareng kaya Aku paham. apa lho sing ra roh? Berarti wis piyayi mriki apal kabeh kowe. Kabeh wis tak survei. Nah iki mesti kowe gak ngerti. Aku ngapalno kuwi tok lho. Berarti apalmu sithik tok. Ya. Jajal sih aku takon meneh. Sapa sing masak ning mburi kono kowe nek ngerti? Iki aku ngerti. Sapa? Maktun. Soalnya aku ngerti kenapa? Kenapa kok ngerti Maktun? Aku bar diseneni. Lah lapo? Lah, aku ditokne kono to, Pak. Heh. Lagi ngene kok. Mas, hop. Metune kono lho, metune kono. Ya ampun. Lho, kuwi mau Maktun. Sing ape njaluk masakan ya sapa? Aku liwat dilu ae ape. Kuwi yo kowe iki sabar Maktun salah. Hop, paham. metu kono. Bener Maktun, kula Tun, mboten metu, nyalahke Tun. Mak. Waduh iki. Kula mboten nyalahke Maktun, Mak. Anu Pak kok. Lah Mak. ya. Sing Soale siji yo ngono. sing siji piye? Panjak ya. Lah kowe jawab piye? Oke. Masa Sapa kuwi? enek engko tak anu wonge pokoke bunder. Kaya apa? Urung tak Kaya apa? kaya lato-lato. Kuwi perangkat kene celok. Ayah ra urusan. Wong paling gak badhe teng pundi lho ngono kok. Panjak. Modele iki lho piye aku kene. Kowe yo jawab pi. Aku ya oke aku. Akhirnya disalap di. Kono ruangan tapi ber-AC. Lek kula mboten. AC-ne rusak apa piye to? Lah nyapa? Kok muni krok. Nyun sewu Pak niki kula bener iki. Apa? Kuwi yo mboten AC rusak, Pak. Niku enek wong turu ning kono, wonge gedhi. Nek turu ngorok. Jadi iki nganu, klambine putih. Mboten. Mboten ireng. Ireng. Ngriki enten Enek gambarku. nggih, enten tulisane Didik Wibisono. Kuwi Mosok wonge teko. bojone Wiwin lho. Bojone Wiwin. Oh, alah tak kira merek AC. Apa nek merek AC kok krok. Krok Lah lambe. terus guri nek krek ngono ki. Kuwi sekrenge pedhot. Tapuk kowe iki lambemu. Nggih sepuntene ya. Tapi kula mboten nyalahke Maktun. Apa Tengking piye? wau. Apa? Soale Maktun pun trauma. Wau pas masak sonten jam 6 magrib. Heeh. Wonten kucing liwat trundul-trundul mangan iwak. Lah iki dikira kucing anggora. Bener Maktun kuwi. Woe api-api oh, kucing anggora iki pantese awakmu lho. Lah nyapa? Kucing anggora kae irunge piye? Pesek. Pesek. Pipine Maju. iki. Wah, kucing anggora kae pesek, pipine maju. Cah cilik bareng tunggale. Lah yo, apa ten kaya anggora ya, Dik ya. Heeh. Hidup anggora. Hei, sapa kuwi hidup anggora?
Wong kene mawon nek sing ngrasani ibu-ibu lho bener. Ya apa? Kuwi to dagelane dodok. Kok saiki malah ketok putih awake lemu kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kok Kaya sapa? Kirun ngono. Kuwi ya dirasani. Aku. Kuwi lho kaya kancane Kirun ya. Kayak sapa? Kaya Kirik ngono. Ora apa-apa kowe karek Iya oke ra apa-apa. ki mau maktun sing masak. Meng masak to. Kowe kok ya ngerti perkara bar diseneni. Bar diseneni ya. Lek aku takok siji pisan kas nek kowe iso bayaranku dina ki peken. Satutane tek muk teko maktun tok. Ora badhok lho. Ora masalah disekseni piyai mriki disekseni pale Pak Didik. Tenan ya. Tenan. Ya. Sapa sing dadi tukang pijet kene? Geblak kowe. Kowe ra mangan. Ya. Bayaranmu tak pek. Monggol Aku lagi bar pijet kok. sapa e? Sudiono Gundul. Takono. Nggih, Bu Leres. Ora bayaran. Ora no kok. Iya no. Bener mboten, Bu? Lho, kupinge gosok bocah iki. Enggak. Iwangi aku to, Bu. Wes aja bayaran lho ya. Ya, Disekseni Pak Didik, disekseni para penonton. Aku sesuk bayar Bang Mekar e. 75 ya. Wah, lah pinten aku cek torok wakeh kuwi. 250. Ah, yo tambahi to 750 lho. Oh, makane. Ora masalah. Iya ya. Dongamu apa kanggo warga mriki? Apa? Lho kok apa piye to kok sok? Ya paling gak ndongane apa ben piye ayo ngono to. Lah masalah iku lho, aku ndongakno keluargaku ora berhasil kok. Ndongakno wong kene. Lah nek trimo golek donga ya nanggap kiai. Duh, maksudnya ora ngono. Lah piye to? Tegese ki awake dhewe ditimbali mriki ki kon piye lho Mas. Ya kan ngene iki, guyonan suka parisuka. Maksudnya sampean sangumu apa rene iki? Ya dhuwitmu. 300 to, biasane 500 kene 300. Maksudnya kowe ditimbali mriki ajeng maringi napa ngono lho Mas? Lho engko ki awake dhewe arep-arep diparingi. Ya Kok ampun. malah mari? Jelas kowe kok angel men to. Angel lho. Maksudnya ditimbali mriki ben suasana ketok mekan ketok abyor ngono lho Mas. Oh dipasangi lampu tuh. Awake dhewe sebagai pengorek. Oh disumet dibong. Terus ngebong dasmu pisan kuwi. Lho kok gembira men to we? Maksudnya do didongakno piye ngono lho Mas ben Lah kowe piye? iso apa ora nak iso ya mbok kowe kok. Ya mugi-mugi warga mriki guyub rukun. Ngono kan ya apik to Mas. Ya sehat ya waras nggih Pak nggih. Bener. Sakniki sehat tok nek mboten waras wah repot. Sehat ora waras ya repot. Lah nggih, waras mawon mboten sehat nggih malah repot. Kudune ya sehat ya waras. Khususnya ibu-ibu mriki, mugi ibu-ibu mriki tansah sehat, panjang umur, waras, anggen punyambut damel diparingi lancar Allahumma. Amin. Pokoke ning desa utawa ning Lah kowe kampung. ki ndongakno kok enek khususe iki lho. Lho, ning dinggon Mas. Ndongakno ya kabeh. Survei membuktikan menurut BMKG. Lho, apa ya? Ada BMKG barang. Menurut survei kula, Pak. Heeh. Teng desa pundi mawon kok ibu-ibuke kuwi guyub rukun, iso srawung, iso raket karo tangga teparo. Insyaallah desa kuwi bakal maju. Soale apa-apa kuwi sing nyekel wong wedok. Nggih napa mboten? Apa-apa sing nyekel wong wedok. Wong wedok jenengan tanggapan teng mriki angsal dhuwit diparingke sinten? Bojoku. Bojoku wong wedok sing utama, Mas. Tapi sing nyambut gawe, Wong lanang. lah iya. Utama ya wong lanang. Ya ora iso to, Mas. Nyuwun sewu kula jelaske, Pak. Piye? Wong wedok karo wong lanang kuwi sing diutamakan dalam rumah tangga adalah seorang wanita. Karena wanita itu pekerjaan yang paling penting. Contohnya mawon, wong lanang iso sukses contohnya kowe ya. Iso ketok resik, ketok bagus, licin pakaianmu, kuwi minangka berkat wong wedok. Ngapa? Jasane wong wedok disetelikakno wong wedok, ya apa ora bojomu sing nyetelika? Ora. Aku laundry kok. Bocah mampu. Duwe enak-enak butuhan rapat enak lho. Lah. Oh, kowe sombong men. Wis apik dhewe kowe. Ya apik pancen Kita kasihnya. omongi Mas tak buka ning gone kandangan kene Mas. Bukaan. Kowe iki lho iso kaya ngene ketok awakmu apa ki ketok gedhe ngene iki. Kowe tangi melek sapa sing gawe kopi nek gak wong wedok. Alah wong perkara kopi gawe dhewe iso aku. Piye? Kopi karek nyethekno kompor kei bubuk kei pasir dadi. Pasire pe ngecor kowe. Gula pasir. Lah. Gudeg ngono kok. Budek piye lah kowe ngomongku pasir kok. Gulane tak susulno. Berarti bapak-bapak wis jos dhewe. Ya jos kepala Hebat rumah dhewe. tangga ya. Kepala Mas, tapi nyuwun sewu, kowe tangi melek digaweno kopi. Kuwi esuk lho, pengen maem, pengen sarapan, sing gaweno ya ibu-ibu kowe jek ngrepoto wong wedok, Mas. Ora tau ngrepotno. Kok rong tau ngrepoto piye? Panganan aku pesen. Apa jenenge? Opo ae pokoke pangan pengen apa pokoke teko. Jenenge apa? Suruh order kuwi. Eh? Apa? Order Piye-piye? kuwi.
Lho panganan teko dhewe pesen teko dhewe. Wah, kowe zamane online to saiki. Lah iya Kok nek jenenge wis apa? Sing order kuwi awake dhewe pesen apa pamane pesen kare Iya. apa wis pokoke terserah. Jenenge apa? Jenenge apa? Order kuwi lho. Order-order ndasmu amblek kuwi. Pokoke der-der ngono to. Deder delivery order. Lah iya kuwi lho. Labehmu. Ora ngerti no kok iso. Lah iya aku gak tau ngrepotne. Tapi nyuwun sewu Pak Didik niki Apa? kula jelaske. Ah. Wong wedok ki tetep diutamakna dalam rumah tangga. Iya. Soale apa? Wong wedok ki nyuwun sewu kowe duwe anak apa ora? Ya duwe. Sing bobot wong lanang apa wong wedok? Wedok. Lah iya, wong wedok ki bobot meteng 9 wulan 10 dina. Kuwi berkat jasane wong wedok. Kowe nek gene wong wedok, apa gawe anak kondi Mas kowe? Lah wong wedok nek gak wong lanang setor material apa iso meteng? Potonganmu kaya ngono ki rasa kemlinti. Wong kabeh ki bekerja sama. Bekerja sama tapi sing hebat ki wong wedok. Ya aja diremehno bapak-bapak no piye. Aku ora ngremehno tapi dina ki sing hebat tetep wong wedok. Hebate Penguasa dunia. Loh. Penguasa dunia. Lah piye penguasa dunia? The Lho, power. tepuk tangan Ibu-ibu. Lah. Ayo ki wedok kabeh ha. Ayo wong wedok ki penguasa Jane saiki. sekali-kali sing cedhak kene bapak. Ora iso. Terus Kowe tak omongi aku Mas. anggere ibu-ibu nang ngarep mas sedih kabeh ha. Lah apa, Mas? Tahu Pak munggah ini njaluk lagu apa Mas? Lali janjine ngono. Lali janjine sing nang ngarep ibu-ibu ki ngemiki anake. Muelok joget. Ngene lho anake lho to. Anake piye? Bingung. Ora pas-pas. Mbok tulungi akhirnya mbok tulungi. Tak tulungi terus tak pasno. Berarti kowe ki demek barange wong liya kowe. Ora ya tak uti-uti. Tapuk sisane. Apa nek keduduk? Ya ora ya dipasno dhewe kok iso. Lah Lele. nek aku ngepasno apa ya? Kowe ki mbok ya aja kemroh, aja angkuh, aja sombong. Sing sombong iki kowe. Hebate wong wedok tak omong le. Apa? Kowe ki saiki manggon ning ndi? Lho, matane Matane dhewe kuwi kok iso panggung ngene lho. Panggung ki nemplek apa? Nemplek lemah. Lemah sing gedhi dienggo wong sak donya jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok Mas. Bumi. Ora nek sing jenenge Pakmi. Rungokne jidak mulai. Krubu. Kowe. Eh? Kowe iki lho kok malah ibu-ibu mbok seneni iki piye? Bumi. Bumi hebate wong wedok ku lho, dienggo wong sak donya. Gudi ya. Gudi jenenge bumi. Enek ampane jero. Enek minyak bumi. Carane njupuk. Diburno Sing duwe bur. wong lanang. Bu, monggo ngebur piyambak. Ayo. Ayo ngebur dhewe tetep butuh bapak-bapak to. Aja sombong kon. Sombong. Surabaya kok. Lambemu kok iso Aja sing sombong. Sing becik ngono lho kok. Ya, ya. Awake dhewe nyuwun sewu Pak ni paring Piye? panglipur nggih. Heeh. Nggih enten guyone, nggih enten tembange. Nggih. Nyanyi Mas. Moh. Lho kok moh piye to? Nyanyi. Lho aku mau kowe bingung lho. Yo. Nyanyi yo wis sik. Kolaborasi, aku sing nyanyi, awakmu sing MC-ni. Oke. Yo kene di MC-ni sing apik. Iki lho lurahe muring-muring. Ayo ndang. Iya ya. Oh iya. Riwis ya. Oke. Iki tak siarno cara apa? Secara dangdut ben ketok megah meriah. MC Yo. dangdut. MC dangdut nggih, Pak. Yo, nadane ngono sik. Iya ya. Yo, sing gedhi. Yo, Kurang gedhi. yo, Tambahi. tambahi. Lho, Yone iki lho digedhekne kok tambahi. Yo, Yo, kurang serak sithik. yo, Ngeten. yo. Tambah ngeten. Ngeten. Lah wis metu iki. Kok iso mok tokne iki piye to iki kok. Mesti kok diatur. Yo, Yo, supaya kandangan malam ini benar-benar bergoyang. asik. Kandangan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia cow. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Bojonegoro Jawa Timur Indonesia cow. Mas, Eh? PMC kok malah cengengesan dhewe piye to? Lho MC dangdut kudu guyu. Dangdut guyu ya kena ning guyune aja dawa-dawa sithik wae. Oh, kaken to. Kakean sithik wae. Baik saudaraku semuanya, Tak panggilin salah satu artis cowoknya Indonesia. yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semuanya. Supaya kandangan benar-benar bergoyang. Benar-benar berdendang. Piye?
Kowe iki MC apa tukang abab wong to? Jere sithik ae. Maksudnya aja sithik ngono, Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Sedeng. Lambe mbok utek-utek. Yo, Ning, malam yang sangat istimewa. Ada salah satu artis cowok kondangnya Indonesia. Hadir di kawasan kandangan tentunya spesial untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Artis keluaran dari Bojonegoro, Jawa Timur, Indonesia. Kena mataku Ben PC yo wis. Kena mataku iki lho. Sijine tambahin meneh. Aduh, malah ra roh apa deh. Ben ilang kabeh. Artis yang ditemukan dari Indonesia mencari zakat. Oh, Indonesia mencari bakat. zakat. Indonesia golek zakat iki. Mbok anggap zakat pinter. Sing ngendang ngonyek ternyata. Enak piye? Batine kowe kok miskin gitu. Indonesia mencari zakat. Ya lambemu kuwi sing kleru kok Indonesia. Artis yang sudah tidak anjing. Asing. Eh? Anjing dilati kowe kuwi. Sudah tidak asing. Yo, ada Solodong. Wah, Siapa jeneng panggung? Aliando. Oh, Aliando kaya naga. Mangkok. Mangkok gue ngeprot cengelmu kuwi. Dodo. Untuk Anda. Dung, dung, gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, Kayak tau ngerti. gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut. Hei, Ayo, Kri Sukri. piye sih? Apa nih kok? Sama teman teman Mas. Apa? Kendang ketek gendutan. Duh. Ketek gendutan. Krungu apa ta to? Kendanganmu ku lho ngenyek aku. Piye aku? Ketek gendutan. Astagfirullahaladzim, ora ngono. Lah piye ta? Kuwi pancen kendang. Sik ta baleni ta. Weh, aku gak Krungu ngene ya, kok. ngene ya. Ya. Aku meneng ya. Ya, ya. Kono tok ya. Kena ya ketipu nge. Yo, ada. Cak, Duduk. iya pra, angen-angen ya. Mas tak omongi Mas, iki ora kethek, iki kingkong. Anu Mas Jumali, Jumali sapa? ketipu mudal Mas. Jalukanmu piye? Yo, Sing keras. sing keras. Oh ya. Oke, soalnya aku penyanyi lagu dari Amerika. Heeh. Judulnya Ruh we. Cek to, Mas. Napa to? Nek ketheke gedene sakmene. Lah nggih. Jenengan bayangne napane? Lah ya kuwi wite lho ora mesakne. Wah, yo ngerusak wit Pak mesti. Ki dalang yo nyelekit omongane. Yo tapi masuk Sampai akal nurun sih. kok dicipok kethek, Pak. Mriki kula Cek cipok. to, Bapak Ibu mang bayangno ketheke gedene sakmene. Pirang pang wis semplah medhi. Ora apa-apa jenenge kethek meteng. Puas sampean. Sak gede-gedene kethek meteng der enek sak pedho kowe. Ya Tek ya. Matur nuwun tung. Apa ya? Lutung. Kacane berarti. Yuk, Sing keras. sing keras. Oke. Karena saya akan menyanyikan sebuah lagu nuansa rock. Rock. Oke. Yang asli dari Amerika. Amerika. Judulnya Apa? Away Yes. Away Yes. Oke. Ya. Yo, ada. Siapa dia kalau bukan? Cak, Dodo. Keras. Rama. Duk tak duk tak duk. Coba. Aku bagian apa iki? Hah? Aku. Saya bagian nyekel. Nyekel apa? Nyekel strum. Bongko wis. Come on everybody. Kandangan istimewa cowok. Yo. Kondangan hebat. Yuk. Rock. Yeah. Rock. Wait, yo. Wait, yo. Away, yeah. Away, yeah. Rock. Hey. Away, yeah. Hey. Away, yeah. Isu jagone kluru. Rungu suarane kating kemrusuk. Awe yes esuk jagone nelek. Wes dereng nyanyi luar negeri. Amerika Mas. Amerika apa? Awe yes ya. Kuwi jenenge ing wayah esuk. Lah ya Amerika kolaborasi karo Dedi Kempot. Kapan? Wadune ra iso. Lah kowe apa iso? Lah urung nyanyi aku kene urung laire nyanyi. Tak siarno. Iya no. Oke. Innalillahi. Mau. Iya
Piye to aku yo gak ngerti kok. Oh, sono Yo maaf. Alah maaf dong. Innalillahi wong mati to to. Iya maaf ya Ada Kak. kancane sono innalillahi. Cucuk Dede enggak boleh marah. Ayo nanti karo marah diencloki bledek lho. Ayo. Decoy bledek. Gosong. Gosong lho. Gak men celak kok. Crin. Gak bledas saya. Baik, Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, langsung tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cok. Binatang yang satu ini, Kucing. Binatang kok wae. Lah kudune bintang. lho bintang ki cerah. Lah kowe peteng kaya jeding kok. tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Cok. Artis yang bekirot ini, berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana, Maling lho kok. Lah piye? Terkenal. terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Piye ta? Akhir-akhir ra usah. Akhiratnya ra usah. Yuk tak panggilin artis yang mempunyai julukan dengan nama Siluman si Kepala Naga. Nyuwembur Pas kepala naga. Genten lho Pak niku. Iya, ben penasaran. Ben penasaran sing ado-ado. Kalau ayo ning gone Balai Desa Kandangan enek apa? Enek artis ndase naga. Lho, rame kok. Yuk kita sambut ada siapa lagi kalau bukan Cako Komet. Sebuah lagu ngene lho. Lagu pertama ini. Iya. Mantep ta? Aiwa yes. Aiwa ya es. Iya. Sebuah lagu dari teman saya dari Hollandia, Siapa? Belanda. Oh, Belanda. Yang berjudul Sandai. Alright. Good night for all kandangan. Yo opo kowe? Sing. Sedaya. Kuwi ora sande Inggris, kuwi sandemu sandale sapa? Lah timbang aiwa ya Sande kok sandale sapa? Ayo nyeluk kuwi lho. Ayo niki ditanjake nggih Pak Sindene. ya. Ingkang sepisan kangge gebrak, Pak. Oke. Kula milih nggih mboten ana apa nggih. Heeh, wis sing ndi, wis. Wis Oke. pilih sing ndi. Bebas. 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 Milih sing ora lara. Lho, iki kabeh sehat kok ora lara piye ta, Mas? Niki mawon nyuwun sewu, Mbak. Niki sing niki Mbak Susi nggih. Susi. niki. Mbak Susi kula aturi jumeneng nggih, monggo. Yuk, monggo. Ada siapa dia presiden cantiknya Jawa Timur? Ada Susi. Hei. Yo yo yo. Selamat malam. Inji, selamat Mbak Susi, malam, nggih. Cak Dada Inji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbak Susi. Apa kabar Pak baik? Sehat nggih? Alhamdulillah sehat, seger waras. Dugi mriki jam pinten Mbak Susi? Antawis jam 6 wau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lancar nggih perjalanan nggih? Perjalanan lancar nggih? Lancar. Kira Nyapa to, Mat? Kowe omong apa ababmu badhek e? Gak krungu. Gak krungu. Enggak besi. Tahu. Kupingku mbok mut goblok e. Omong iki latah ngono lho. Oh, latah ya. Mbak Susi selamat malam. Inji, Cak Komet. Malam hari ini Nggih. ketika berjumpa denganmu rasanya lain daripada yang Kok lain. begitu? Kenapa? Ya merah enak toh. Ngono. Iki ngono kuwi.
Mbak Susi, Izin. sudah sering di sini ya, job di sini ya? Insya Allah sudah. Lama ya job di sini Iya ya? sudah. Dua Berapa kali. kali? Oh, Ngono. dua Kali. kali ini. Ayo, foto, foto. Biasanya naik apa ke sini? Mbak? Ya sama rombongan. Mat, kowe karo. Apa? Gandul-gandul. Maksudnya awake lho iso api. Iya, awake Wis kuwi tak gandeng awakmu. Eh? Ben ketok cocok, ketok chemistry-ne kena iki. Aku kok kene. Iya. Boleh matur nuwun. Nyuwun sewu Pak, kula tak nggih milih ki ambak Pilih kersane. seleramu sing di. Nyuwun sewu, Mbak. Tenan dok, tenan pikir-pikir lho kowe. Iya, iya. Iki? Iya. Ku aku? Heeh. Aduh, matur tenan iki. Lah kowe gelem apa ora? Aku to? Iya. Heeh. Lah yo iso. Ya digladhuki. Betah kowe. Ya sesuai betah. Nyuwun sewu, Mbak. Kula parengan jumeneng nggih. Nyuwun sewu. Nggih jenengan. Dadi ben pas awakmu siji, aku siji. Nggih ngapunten Pak Didi nggih. Lah, Monggo. pae. Hah? Pae. Pake urusane debok kae. Urusane Pak Dalang kan debok. Nyuwun sewu. Radi mriki nggih, Mbak. Ngapunten Kang Kadah. Nggih. Nyuwun sewu paring esmo Mbak Santi napa nggih? Nggih laras. Alhamdulillah. Pidalem saking pundi? Kula saking Mojo, Mas. Oh, mojo. Nggih. Nyuwun sewu le angsal tanglet jenengan pun gadah pasangan apa tasik single? Kula. Nggih. Iya. Nggih, pripun nggih? Pripun? Aku yo isin lho, Mas. aku Dereng yo gadah nang pasangan? kene. Dereng gadah pacar nggih? Dereng. Waduh, gendeng. Lho kok gendeng piye to? Lah kuwi nyapa? Bahagia. Bahagia aku terus wah, nek kene kok gelem kok. Lho, carane to ya ditakoki dhisik. Nyuwun sewu Mbak Santi. Nggih, Mas. Astane jenengan sing tengen pundi nggih? Niki. Oke. Ame mau pijetno lho. Pijetno piye to? Lah kaya ngene iki ya dirayu. Oh. Dik Susi Santi. Kowe cek mikir kene we. Kowe cek gong iso move on-e we. Kowe rung iso move on-e we. Aku dengi move on malah enek pesawat keserempet. Maaf Mbak Santi, kadang Enggak memang apa-apa, es sama-sama esnya enggak masalah kan? Enggak apa-apa. Yang penting kan aku orangnya setia. Anu, Dik Santi, Dalam. kamu tahu nggak? Ayam bener. Kayak Randy Doso. Ini bener ya asli. Ayam bener. Maktun, anakmu Maktun. Matum sapa cek anake Narto. Dik Santi, Dalam Kang. kamu Mas. tahu nggak kalau kamu aku ibaratkan itu kamu adalah seperti yang ada di langit. Kamu Apa aku itu, ibaratkan Mas? sebuah bintang, Bintang. aku sebuah bulan. Wah, sambar bledek bongko. Yo, Nang dhuwur ah. Oh iya. Oh, Kayak pas tonggo udane sirik deres yo. Tuane deres. sirik. Dane Dik deres Santi, bledek. Dalam Kang Mas. ibaratnya kamu adalah sebuah bunga. Bunga. Aku adalah sebagai kumbangnya. Kamu mekar, aku ngentup. Urung sampai mekar tak babati. Tek Tukokne rondap yo. Ya, rondap. Sing wedok ya tunggal. wayahe bersih desa. Kabeh ya diresiki to Diresiki. bersih. Nggak usah didengarkan. Memang itu keluarga melarat seperti itu, Dik Santi. Melarat, yes. Iri Dik Santi. Melarat atau bangga. Agak Yang penting kompak. Agak kesini ya, Dik ya. Dik Alah, Santi. Lanang wedok padha. Padha ae. Ibarat kita jalan-jalan di mall, kamu sebagai sepatu, aku sebagai kaos kaki. Ambune le. Sasi ra diumbah. Lah iya. Awake Jorok. dhewe sak jalan-jalan dhewe ya Mas Iya, yo. awake dhewe. Yo cah To. kene. Urung aku tak giring dhisik. Giring pitik ya tau tak Pitik, ya. giring. Urung kenek wis dipek kancane. Ya. Wis enek truk liwat, kena truk penyet pitik. Tas dong mangan. Aja kulino mbok giring, tembak Suwen. langsung ora gelem tinggal. Nah, Aku golek. tak giring alon-alon ya to. Ya, Lah kok dipek kancane? berarti kancamu garangan kuwi. Wong iki duwe trik dhewe-dhewe Kang. Ora kaya kowe, Dik Santi. Iya kan. Beribu-ribu bulan di langit hanya satu yang bercahaya. Beribu-ribu bintang di langit hanya kamu yang aku cinta. Dik Santi, kamu kalau aku ibaratkan kamu adalah sebuah mobil. Kamu seperti mobil ambulan. Lo ke ambulan. Aku sebagai supir kita kan bersama. Tidak Dan di akan situ adalah terpisahkan. mayit-mayit dua itu kita angkut ya sayang ya. Iya saya.
Kowe dadi apa? Aku dadi supir. Kowe Ambulan. Bulan. Ngangkut mayit kowe loro ki. aku mayit. Ya. Oh, tak wedeni kowe nabrak wit. Mati sih. Deni we yo. Aku tek bongko terus. Kok ora urip ngono lho jane. Ora usah mbok Ora ibarat. usah semulur, Wong wedok we. jaman saiki ki ora perlu layuan kaya ngono kuwi. Lah piye? Langsung Piye, candak Kang Mas? tangane crek. Heeh. Ya ta? Heeh. Musik. Ngono. Yo, ngono Piye, lho. piye, musik piye? Delan-delan gila Sing. gila. Madhep rene. Jajale piye yo Mas? Madhep aku. Sayang. Terima kasih, Dik. Iya, biasa yo Mas. Ngono tok. Iso ora? Emang lo mampus? Emang lo bisa? Keluarga sirik. Napa? Napa kowe tok ngide-ngide aku? Ki mbak bojomu rupane kok Ya. dawet. Ketimbang rupamu kaya cendol dawet. Kowe nyanyi apa iso? Paling yo I was yes. Aminor, Mas. Ayo wayahe iso. Jajal, iso apa ora koyo Kowe ngono. iso Pak? Ojo Iso. kalah yo Mas. Aminor, Jreng. Oh iki to. Hanya sana. Kuwi adan. Aku seneng nek kowe emosi ya. Ngapa? Aminar ki lho urung. Sik tau. Aminor sakra Mas, Aminor. Ngapa awak dhewe biyen kapethuk Ngrusui ae to kancamu. Yu. Bojomu yu cencang yu. Mangani Kok tanduran rayuan nih. kaya ngono. Mangani tanduran nih. Yo gak lah. Iki penari latar kok bener. ngapa awak dhewe biyen kapethuk Kalah weton. yen Wis ora disetujui. akhire ati Ora sida iki dadi. sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora katon Gato asale saka tela moto ngantuk iki tambane apa alah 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 beto asale saka tela yen ora petuk atine dadi gelo Oh, keluarga murtad. kowe laknat wong ngelane wong kok murtad urusane apa jare wong tuamu wetane ora katon gato Asale saka tela. Ayo Dik, penak Dik, ayo Dik, delok Dik lah. Ben padha kucluke ya. Ki tukang ngendang iki provokator gitu iki. Ki lek ketipu ngramune kene ra nyanyi lho, Mas. Jumali iki gregete wong ya suwe-suwe. Ojo kalah Thomas. Ya wis, jare wong tuamu wetone ora gathuk, asale saka te. Kok ora mau gambeli beras. Jare morale mbok nabuh. jarene ra Jumali. oleh Ketoke sampean intimidasi karo aku gitu. Aja- Sentimen. aja milih lagu kalah weton kuwi kan wis gak oleh Ya terus piye? sing mesra Deni Caknan kan yo akeh to misalnya sampean muni sayang Wis seru bayi mbok waraya. bayi adoke gak ngentekno apa-apa Bayi tabung kok. sayang lagumu ki lho Sayang. ora Deni Caknan nih. sayang Lah, ngono lho. sawangen Biak Deni Caknan asli. yo Tidak Deni Caknan KW kok. goblok ngeyel sayang Hei, rungono ki lho sik sapira Mas ngono sayang sayang. Dalam sayang.
sawangen rembulan kae Sumunar. sumunar Nyawang. nyawang aku rokoe Senadyan senajan wong tuwa wong tua rong mar. rong maringke Sing kene jawab. Sapi. Sapi to Pak. Sapi ngerokol kowe. Sapi-sapine. Lho Pak Didi aku dudu sapi, Pak. Kowe sing ora menjiwai. Nek aku muni sapi kowe terus. Oh no, mosok kalah karo wayangane Pak Didi. Iki mau lakone apa gak ngerti? Lakone apa? Taman Safari. Kok iso taman safari ki to? Lah saenenge kewan metu kabeh. Ayo nyanyi, Pak. Ayo nyanyi. Oke. Sabar, sabar ya Dik Santi. Oh. Dadi dagelan penak. Iya. Mak-mak ngene iki ndane perasaane dalang ya. Kowe ra. Aku ki sing bayare ra tau ndemek ngono kuwi. Lah icol apa piye? Samene mbane sing paling rugi sapa? Sapa? Pak Kades. Nyapa to, Pak? Iso nanggap ra iso ndemek. Pak Indra to? Heeh. Alah gak mungkin wani. Lah nyapa rek gak wani? Lagi wedi karo bulura. Lambemu. Ayo ditajake setunggal tembang. Heeh, senengane masyarakat kene. Oke, apa, Met? Ayo yes. Oh, ai wae yes sing nggonku mau wis liyane kok, Sok. Duh, dewa-dewa gedhe tawa Iso gedhe dawa. Nek sapa? gadahane maratuwa. Kowe ki aja ngawur. Pawur ngaji. Maratuwamu cilik. Ya, tak plunuti, Tak odoti. Suwi-suwi mundak gede. Iki ya nyambung. Iki ya nyambung. Keluarga jorok tenan iki. Kanthi kaya gulu kendi. Dik Santi, Ya, Pak. kita adalah keluarga yang solehah dan soleh. Tidak boleh nyanyi-nyanyi seperti itu. Tidak boleh jorok ya, Mas. Ayo nyanyi yuk. Yeleh. Nyanyi lagu anyang-anyangan. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Anyang-anyangan. Ya. Kayak paringi ral ngarep ya, Dik. Sak ramban kowe sak ramban kene. Oke. Yo, iya Mas. Ini dia pasangan saya sehidup semati paling prat prat. Urek aku. Sebuah lagu bersama Cahyo Nuswantoro Cahyo Nuswantoro. Kang Mas kowe. Aduh. Iya aku. Sing aku to wae. Yo sing tak sayang. Oh. Sak piro mau? 1,5 meter. Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Nimas musti kaning ati dongaku siji tresno iki abadi. Teteske ya Kuisil ya. Oke. Spesial kandangan bergoyang. Goyang tipis-tipis so. Terima kasih bos. wasek terima kasih luar biasa. Bodoh. Nggih, macange Mbak Limbu. Piye? Suka parisuka tasih kalajengaken melih. Heeh. Niki sampun kalih pesinden. Ditanjake melih. Sinten menika? Nuli. Oh, Mbak Nulik. Nggih. Ugi niki kathah pamundutan nggih wau. Iya, Napa mawon Pak menika? Menika sugeng dalu Mbak Cangik nyuwun tembang Gelang Alit Nggih. ke Taman Asmara. Oh, nggih. Mugi warga kandangan tansah kanugrahan kararjan. Oh nggih Amin. saking Sarwa Parfum nggih. Sarwa Fahum. Sarwa Parfum. Ngobes. Ayo nggih. Tulisane ngono kok. Nggih menika wonten napa melih?
Wis kuwi tok sementara kuwi tok. Niku mawon. Wonten bebunge nggih. Iki. Ah. Nggih. Pun mboten usah. Coba nulik bejo meneng ya. Yuk, Sapa monggo tuh? wonten diajeng ayo nulik yo. Hei hei. Hei hei. Hoi. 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 Gundul mancoco. Apa kabar saya? Baik, Bude. Lho kok budhe piye ta? Anu, Ijek Ngono enom. kuwi lho. Mbak. Dek iki piye saiki lali ngono. Nggih, Aku ngapun. ki apamu jane? Lah. Aku mung sampean dipegang-pegang karo Susi nang atiku jane sakit. anu, lah ya sabar mesti kan iki nang masyarakat umum. Tapi yo ora iso kaya ngono. Ning- Status saya dhewe apa genahe ngono lho. Ndek iki piye lah mu ngomong karo aku. Ah, kok Bocah Dik? saiki mang kowe karo Susi tepegang-pegang tangan. Kowe Mang wis tenan, ngomong nang Dik. mburi to karo aku mang. Engko Lah karo kan- aku, engko karo aku to yang duwete ning arep. Iya. Kok saiki ganti wong sampean kok. Eh. Lho sampean ngomong kok jelas no Mas. Ngono kuwi. Maksud kuwi awake dhewe ning gone tempat umum ya ta. Milik umum dadi sapa wae. Awake dhewe kan status lagi gendaan to dadi Oh bener kowe ndek iki bar nyolong kathoke Mbak Nulik ta. sumpah ora. Allah. BH. Tak tapuk. Iso PH ki. Mbok yo sing apik sing Lah, yo, genah sing dikenane. Ora sayang, aku ki tetep Aja ngono padamu. kuwi. Ngono kuwi gak oleh Mbak Susi ngono kuwi. Kuwi aku mang nek mburi lho ngomongnya. Kok berarti karo aku, saya karo Susi. Kok iso ora oleh ngono kuwi aku. Salim, salim. Ora. Engko Ora nak- Mbak Nulik tenan aku sebagai sahabat dan temannya Komet. Genahe Aku yo piye? merasa sedih. Ora masalah to, nek kowe Tenan. bopek, ora masalah. Sing ape ngepe yo sapa? Ora sayang, ora. Kok aku mbok weh-weh. Iya gak. Diknane tak lapi kene. Heeh. Kene tuwelone meletek. Mosok iki jane rai apa Ora. sawah kok telothok. Tapi Wedake tenan Dik, kandeng. anu Mbak Nulik sampeane kudune pas padha karo Komet. Soale mau berangkate sampean dirasani. Aku. Sinden Nulik kuwi neo. Melok Ngono sampean muni kaya ngono. Oh iya, ora. Sumpah aku gak tau ngrasain gula lambene. Sinden Nulik ki walah lek kadung ngomong ra nek mendeke sikile dawa sisih ngono. Biyen saiki operasi. Dasa ngono kok. Kuwi nek Tak tuwapuk. Mboten sayang. kuwi lek kadung ngomong ra nek mendeke idune muncrat kabeh. Kompet ki lho, Mbak. Ngomong ngono kuwi wong irungmu dhewe ya ora bener kok iso ngelokne aku. Pancene irungku rada rong dina ki ra bener. Aku dhewe krasa kuwi. Matur nuwun Dek. Tapi tenan nyuwun sewu Bapak Ibu, ini ki lek upama dadian tenan. Kowe iki jane kaya anake to piye lek jane kok iso. Upama dadian tenan, wah apik kowe. Alah, Tak jamin rong dina lumpuh kowe. Kok iso lumpuh. Ha sing wedok kaya wah. Ki upama Sama singa musuhe curut. lho kok aduh ngono. Lah wong kowe ketok lemah ning ngarepe Mbak Nulik kok. Paling gak kene singa kene. Haina. Lah nek kowe wani karo Mbak Nulik tunjukkan keberanianmu. Apa Wong Nulik sing lanang kok. tawetin? Wong lanang mah anggap sepele to piye? Ngono no kowe. Wong lanang. Wani. Eh? Sampean wani karo aku, Mas. Ngomong nek wani. Sapa sing ngomong? Aku kan mau muni wong lanang ngono tok. Piye to Dapat ama? Blok e lho. Ngene keadaane. Ngene, kono lho. Nulik, Nulik. larang bramang timbangane lombok, Lik. Larang wong lanang timbangane wong wedok. Loh. Iki ne munggah amben, Lik. Oh, kematine ora kaya biyen kowe. Ora serok ora sotil, Ora Lik. kudu melok, ora kudu kandel. Iki lho rupamu kaya bokongku. Hmm. Kok bokong endi kok kene iki piye? Ngono. Ngene iki apa duwe to kowe iki? Kena aku duwe Alah, kene ndek gak. nanya tak goleki ra temu ngono kok. Kene goleki kunci pas ya. Kok iso? Lah kae mbok dilene ning ndi? Ya mangga nang kono to. Gak pindah. Ora ya pojokan kaya belek. Jajal dicek to, Mbak, ning ndi? Umume salak pondoh ya sakmono kae tak goleki kok cuwilik to. Kayak kelengkeng. Jangan bilang seperti itu. Itu sudah privasi namanya. Saya nggak like, Gak suka. nggak suka. Lah gak suka ya karepmu nyatane ya ora enak to. Umbar-umbarke kok wong wedok. Maju. Dikira aku gak wani ya. Kira aku wedi kok. Kira aku wedi. Ndak ya ndak. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Apa, Rik? Lik. Coba ngene nih. Aduh. Aku dikira apa rawani sama apa rupamu? enek tas cilik-cilik awake dhewe sebagai percontohan. Kok mbok ngene-ngene. Najan kowe wani-wani Lik. Matur. Senajan to aku ketok wedi pertama, tapi dodok Apa? tidak bisa aku biarkan. Dodok. Ora enek. Apa, Nek awakmu gak air. Gak ngene wae. Aku ora ngene kok. Ngene ngono.
Ladune kowe sing games ae kok. Bintang tok. Ayo tegake kono piye diapakno Mboten kuwi? ngeten nggih napa menghibur kandangan nggih. Aja selingkuh ya. Mboten. Tenan ya. Ora. Sesuk nek karo Mas Didik neh, Iya. kan kita ketemu terus. Mas Didik kan los iki. Kaya bintang tamune mek awakmu tok. Ayo wakil Atau- ya. Wis ora kok ora tetep Nek- budal. Nek munggah panggung gak oleh karo Susi, gak oleh Iya, ya. iya. Pokoke karo aku ya. Iya nek awakmu sehat terus ya. Ya, maksudnya teko Pengen ke pasanganmu loro pengen. Enggak, maksudnya kan kadang masuk angin apa. Enggak sayang. Yo yo, aku tetep karo awakmu ya. ampun. Komet. Hmm? Tenang ae. Ya betul. Sing ning omah tak urusane. Oh, aja. Tak urusane tenang ae. Ini sayang. Saiki menghibur. Lagune napa Mas Didik? Iki mangono pamdutan ke Taman Asmara karo Gelang Alit. Ki wedok pelanang to. Wedok pelanang. Alah nek wis jam Aku- 12. Niku mawon apa oleh ganti mboten? Manut awakmu. Oh, nggih. Niki mau permintaane anu Antarja. Heeh. Apa? Sing ndek ingi. Sing Jan. diingi. Heeh. Heeh. Apa? Sing Duh, Antarejo gitu. Nyapa to kok nyawang aku sing kaya temane gitu? percintaan dingi to. Ayo jelas. Oh, sing Mumpung aku teko ki ide bamu ketemu iki. karo Komet. Oh, Cintaku. Lama lo kita gak ketemu. Aku Lagune iki percintaan Ah, antara temane aku dan percintaan. kamu. tukang Antara ora kamu nek dan- popo ya. Wis muga-muga selamat. Aku kok gak yakin. Wis to. Lagu ini spesial untuk kamu cinta. Yo, wis mulai luluh hatine. Yo. Wis mulai alus. Yo. Serang omet. Cahya Nusantara. I love you. Kayak tuh. Gemes aku. Aku ya gemes. Ayo maju. Maju sih. Maju. Ayo cinta. Ngapain ditetir apa? Aku ora pengen jamu. Cahya Nusantara. Kayak lagune Yoko. Bibilum. Apa Yoko? I love you sayang. lagu percintaan luar biasa. Buat warga kandangan semuanya. Aku seksi ya, aku seksi. Wingi teng jero samudra ing Jawa seh kidul sapi ngekisi berbawane nyiroro kidul nyiroro kidul Lagune padha karo wonge. Serem. Jumlah goreng ombak gede kasaputing angin Gondo pindah gunung cukup berbawane nyiroro gitu nyiroro gitu
jengkaring randu samudra. Luar biasa. Wonge serem lagune Nyi Blorong. Ki Roro Kidul. Ayo kan. Piye cintaku kesan dan pesan. Jan mesra kok mesra. Ya ngono ki madhep syuting to, Mas. Bapak Ibu, setelah saya nyanyi bersama Nuli, pegel-pegel saya hilang. Makasih Mas Nur. kuwi Mas Ya Nur udah, tukang tombol. terima kasih ya cinta itu ungkapan kasihku padamu. Iya. Ya wes. Bayu, sama gedandul. Mulane aku ki jek penasaran. Antara lanang karo wedok. Iki ndelok-ndelok jame. Jame piye? Pokoke anggere go ngenek jam 12 mang wedok. Oh nek wis kliwate Luweh jam luweh jam 12 bengi. dadi Yo. lanang. Tapi luar biasa sindene jenengan iku istimewa sedaya, Oh. Pak. Pilihan. Ya. Ya ora Met? Pilihan Delok to, sampean sawangan siji boko siji. siji-siji. Iki sing kok kene, Heeh. ketok sumunare. Heeh. Iki upama mbok ibarat apa? Buah Buah apa sing kene iki? apel. Apa? Apel. Apel tok ora sampe apel. Apel karo apel beda. Oh beda. Nek apel lokal. Nek apel lho. Apel impor. Oh, berarti niki mbake buah Apel impor. impor sing bungkusan ngene kae sik bungkus maneh. Tegese apel kuwi piye? Apel kuwi rasane ya enak, kulite abang-abang piye kira-kira. Oh, Buah larang. lek dikonceki Wah, lah ya sir. rupane piye? Putih. Lek dicokot, Dicokot kelenyem legi. wah. Lah nek sebelah niki, Sebelah pir. weh, pir. Pir. Pir ki apa tegese? Buahe bersih, Heeh. dibungkus putih-putih nerancang-rancang kae. Lek dikonceki, Seweger do, rasane ces. seger ning badan. Iya. Sebelahe Mbak Santi. Sebelahe pareke pisang Ambon. Weh, tegese Dawa. Dikoceki Iya, piye? pelan-pelan. seret Kulite dawa, dipangan kelenyem rasane legi. ning gorokan piye? Ya halus. Sebelahe enten Mbak Susi. Mbak Susi umpama buah no sing larang kuwi leci. Buah apa? Leci. Leci iki tegese apa? Ketoke njabane no kasar. Kasar. Tapi nek dikocek rasane legi putih serit. Teko tenggorokan piye, Mbak? Walah rasane ya klenyet ngono. Sebelah Mbak Susi. Iki umpama buah no kates. Kok iso kates? Kedang gak kowe nang Wong ngiteraken mawon. ngentahi senengane. Kene ngomong kates karo Maksudnya kates ki piye to, Mas? kates impor. Kates impor dari Amerika. Yo, Weh, lek dioceki piye? sawangane atos ning gembuk. Pas dicokot piye? Nyes, Teko tenggorokan langsung bablas. gak mendek. Gak. Wah, perkara saking enake. Yo kuwi kan melancarkan peredaran pencernaan. Yo apik. Sebelahe menika wonten Mbak Nulik. Ibaratnya buah apa, Met? Buah murbei. Kok iso murbei? Sak dalan-dalan nenek to tuh. Sapa sing gelem yo mek. Rupane piye? Buahe warnane piye? Abang kaya stroberi tapi cilik. Cilik, bareng dicokot cetus. Alah kecut. Wonten Mbak Nulis sebelah nggih menika wonten salajengipun. Gambiem. Mbak Boding diem. Kaya buah apa, Met? Piye to, Jen? Hanya apa? Mosok enek buah model ngene iki. Ya aja nyepele lho. Kabeh wis diibarati, Pak nggih. Oh, ibarat kali gak kono ya dicandra no. Nyon sewu sing tasik nom-nom ngene iki ya ora apa-apa dienggo buah-buahan. Nah, Menika sampun sepuh. ya ora apa-apa ben ketok adil no ya Ya ben adil ben padha. Yen dicandra buah apa? Rambutan. Tegese rambutan Njaba diwut-diwut. bareng dionceki Coklat.
Kok iso coklat iki? Bosok kae. Lambemu. Upama. Wah, ngene iki lho Pak Aku Open. wis ngomong to aja diibaratno buah. Kok iso rambutan bosok iki enak to piye kok. Ah wong milih buah kaya ndelok-ndelok matok ape kulaan sing bosok. Oke. Monggo kang gadah buah. Coba. Saiki digawe duo iki ya. Iki duo coba. Iki duo. Duo. Heeh, iki jenenge Indah karo Rere. Intan Rere. Indah. Sapa? Indah. Wah, kuwi pirang-pirang dina rada budheg to. Indah kok iso Intan. Monggo, Mbak Intan. Indah. Mbak Indah. Rere. Yo. Yo, sepote to. Ayo, Sumanto. Woi, woi. Coba persiapan aba-aba saya ambil alih. Ngali. Bali kok ngali piye to iki? Lah, Bali. kantane. Komet dan juga Endah. Siap, Kruk. Siap iki ro PBB ora? Iki mau kira Agustusan. Sayang agak mundur sedikit sayang. Iya sayang. Nanti kecipratan darah. Ciprat apa? Geteh. Siap, Kruk. Komet, mata ke depan, jangan mendilok. Hadap kanan, hadap kiri. Kruk. Mohon izin, Pak. Ada apa? Rainya mana? Agak ke atas. Kok teng dhuwur? Kowe ngerti apa, Mat? Kowe ngeruh apa? Wis pas ki. Enak apa, Mat? Enek sumber. Sumber apa? Sumber. Cara buah-buah apa? Iki mau gak krungu ya, we. Piye? Iki wong per. Apal. Iya kowe ya apal ngono. Kowe iki mbok ya sing apa ki ngerteni sing wedok to. Lah mbok ngeprang. Kowe jenenge ra sopan. Wong sing wedok ngadeg kok kowe lungguh. Lho, Iki wis pal. wis pal to? Pun. Mas, Dalam sayang. kemasanku sampean mbiyen gak ngene iki lho saking kok balik-balik kok malih sakmene. Aku dhewe ya bingung. Tugelane ning ndi to, Mas? Wong kae diopeni saya tuwek. Modot aku gak. Saya puret. Ya Kowe Allah. ngerti? Piye? Kowe iya. Saya cilik tak tapuk. Oh iya. Wong pancen kowe mbok golekno ngene wis sengaja to. Sengaja Ben aku piye? ketok sepele ngono to. Ya wis. Kene mbok pek kowe, terus kene mbok tokne aku ben ketok Dek gak ngene. gelem e, Mas karo aku awakmu kono aku mau. Ya ora apa-apa, Dik. Engko nek Awakmu gelem Kene to, wis. Mas. Kowe Yo. tak bantu dina iki. Ora iso, wis karo ki aku nek Wis ndek ora, anak wis iso ora. dhuwur. Aku anu pe. Aku karo kono anakku sak mene-mene. Ora apa-apa kok nek ngedusi nah ya kayak empro terus. Ayo adus. Kok adus. ngedusi lah nek dolan nang guritan dientekno garangan ya. Ya anake pitik to piye? Mas Komet yo ngenyek wong anak-anakmu sakmene-mene. Aku lurung tau mbok jajal. Heh? Kan anake sakmene-mene. Lho, saya iki nggen kowe. Sampean ki yo tawa ae. Allah iki Lah, kok Kang Mas Jare urung marep kono, jajal. aku no yo wis kono-kono lho. Aku ki pengen bantu dulurku sik. berarti kowe karo kene. Ya. Engko urang-urung kowe ya njaluk aku. Lah nyapa? Njaluk masalah diurutno mbek medis mah. Jelas kowe ra duwe keturunan kowe. Lambemu. Ora tok. Ya carane disembung. disembung. Disambung. Enak sing anyori ibu lho, maerot ngono jere. Ndang. Piye iki? Ayo kono yang digadu. Ya kowe sik no. Piye, Mas? Aku gak piye-piye. Gak kerasa piye-piye, Mas? Urung. Aku nek karo ngene-ngene iki aku entek loro lho iki mau. Sore iki mau. Wareg. Mulai saka Mbak Susi terus Mbak sopo mau lali aku. Lho sampean Gak kira nuli. bojoku lho, Mas. Lah, Kok iya. koyo ngono lho, Mas. Sampean lali ya karo aku. Lah iya aku ndek bojo kok ya glethrak-glethek to. Kok wis telung glondar. Susi ki sapa? Alah Susi cah kono kok. Lah nuli ki sapa, Mas? Asline bojomu ki aku lho, Mas. Nuli bakul degan ngene pantai kidul lho. Lah kok mau rapi? Ora
rabi ndek iki terobsesi duwe pacar aku duwe bojo aku. Duwe anak, duwe Ora, anak. duwe separo ndase welek. Lho karo Susi duwe anak apa ora? Nek karo Susi gum. Karo Ojo sampean. sampe yo. Ojo Mas. sampe. Karo aku Dalam. gandeng yo, Mas. Enak. Sampeyan nek golek wong bagus akeh, wong sugih akeh. Heeh. Ning golek wong setia kaya aku tanggung jawab iki angel. Dek. Kalau Mas bojone setia. setia lho, Mas ra koyo Setia ki ora usah kondo-kondo. Justru nek wong ngomong setia kondo dhewe berarti bentina selingkuh. Lah ujune sampean lho. Contoh, biyen nek wong seneng ini ya ta. Ya. Aku wis mari saiki tenan. Ah. Dadal kok Tibake. di. Mas penghormatan. Oke, pisan ki ndak ya? Ya ngono. Lho, lek wong ngono kuwi terahe ngono Mas, biyen ngene, tapi suwe-suwe iso ngene. Tobat. Ora, Ya ta? biyen sak gelas saiki sak galon. Oh ya nemen. Dik, Dalam. nek awake dhewe aja gelem kalah karo keluarga sijine kae. Awakmu dhewe lan ndasmu. Lho kok Piye? ndase piye to kok iso? Saiki Piye? tunjukno kelebihanmu. Aku Ngono. pengen ngerti jogetanmu kaya apa, Nduk. Joget. Yo egolanmu kaya apa? Ngegoli sampean. Iya no. Oh. Mas, ketibunge paringi, Mas. Oke. Tak tu, tak tu. Yang endi goyang-goyang. Contonono Mas. Ngene, Dik. Contonono piye? Hek, Krungu suarane blendang tumbokmu, tumbokmu. Nontone joget-joget goyang-goyang tung-tung gentak jreng. Iu, iu. Lho, kok elek ngono to. lho. Urung ki nek sing main iki apik. Jajal kowe sing nyanyi aku sing joget. Contone ngene, Dik. Yo. Iya. Krungu suarane kendang tumbokmu, tumbokmu. Biasa. Penontone joget-joget goyang-goyang tung-tung gentak jreng. Ihu, ihu. Kowe nek patah-patahe Patah-patah no. kepangan wae nak trimo kowe. Loh, ketok iki cilik ning egolane, Dik. Yuk, pesona cinta, aduhai, tunjukkan pesonamu. ngarep. Oke. Ready. Mundil. Musik. Musik. Yo, hek. Elek elek. Krungu suarane kendang. Mbokmu, mbokmu. Penontone joget-joget goyang-goyang tuntu gentak. Dreng. Iu, iu, masuk. Sampean kok nyawang kono ae. Iso nggonmu, nggonmu kaya pring Iso, kok. Mas. Mas aku gini-gini iso lah. Aku luru ora beneran kabeh. Aku luwih powe nak Mas nguwene. Iya iya iya. Piye cah iki Mbah genteni Mbah? Kok genteni Mbah piye to kowe iki? Lah iki ora iso sing halus piye. Aku iso Mas, Iya. aku iso. Sampeyan iso kaya ngene kae? Iso. Jajal, jajal, jajal. Jajal ya Mas. Krungu suarane kendang. Penontone joget-joget goyang-goyang tunduk gentak jas. Iu, iu. Goblok. Lah sampean malah rene. Kancane. Wis ambil posisi ya. Sepurane, Dik. Sampean pengen karo tergoda ngono jarene Kowe setia. setia aku mau ngicipi sithik. Ya ta, terbukti Iya ta. ta. Lah iki wae kowe dek kowe sing ning kene. Lah nyapa kowe modele nyawang terus bubukan ning kono ki Lah iki piye? to? pasanganku nyapa? Yo. Kowe nyapa? Ya kudune aku yo iya no. Jarene Iya. ngene karo aku. Ayo. Hah. Rene pisan. Iki kaya yo Iya. Kowe mau aku cilik ya. Hah? Tak pegat. Los. Los. bocah ndek kayak sampean seni dalem Madep sayang. madep rana. Aku jajal sing gedhi, Mas. Oh iya. ta. Heeh. Upin-ipin mengalah. Iya kaya ben. Betul betul betul. Pantes, Mas. Tak tapuk. Seneng meneng guyu. Iki Ipin iki Sarpin. Mas lah dhewe kaya angka 10 ya, Mas. Ayo mau ayo. Ayo. Krungu krungu suarane kendang tumbokmu tumbokmu penontone joget-joget goyang-goyang tung-tung gentak breng. Iu. Sing lanang lho Dek, ngene. Modele oh. Ayo, Mas, tunjukkan pesona. Ayo kowe nyanyi. Kowe apa iso? Lha iki lho ketoke sepeda tapi le gerakan le. Alah kuwi bar. Lemes. Kudu lemes, Mas. Dek aja mbok teblek kene. Ya Allah. Ngarep no. Ya Allah. Ngarep yo ngelu. Ayo. Krungu suarane kan. Apa enek sing lanang pe ditekek dibatek kok ngguri iki piye to iki? Mesrane. Mesra piye pe mbok dipateni to piye kok iso? Tak kira lek arep ninggal aku. Siluman ketonggeng demak-demak kowe iki. Kleru.
Laki-laki sama saja. baleni iso. Krungu suarane kendang mbokmu mbokmu kancaku goyang-goyang kaya glugu. Glugu. Ora nek patane blas. Dari isi. Iki lho. Iso kaya iki mau. Ayo, Iso, Dik, ayo, buktikan Mas. Oke, Mas. kelebihanmu, Dik. Krungu suarane kendang tumbokmu tumbokmu penontone joget-joget goyang-goyang tuntung gentak das Ki piye to? Weh, ora iso. Pak Didi, ayo. Pak Didi dalang mbok kon joget iki piye to iki? Ora. Dalang ki disepuhke ora oleh joget-jogetan. Ora apa-apa ngono kok nesu. Ayo langsung nyanyi yuk. Ana pamundutan iki. Napa, Pak? Saka Mak Fatonah bakul kembang. Oh, Mak Ah, Fatonah. iki penggemar setia Cahyo Nuswantara ngersake ninggal katresnan. Heeh. Mak Fatona. Iya. Walah kok cepet mau masak kok saiki wis bakul kembang. Kuwi maktun. Ning digarap versi jaranan. Oh, jaranan ya. nggih, yo. Ya. Coba, ya. Cahyo Nuswantara, yo. Ninggal katresnan. Duh. Ninggal katresnan dadekno aja, yuk. Cahyo Nuswantara iki. Yo, Mas Toto, Mas Komet, yo, artis, yo. Oh, iki. Ben jumeneng kabeh. Ya siapno, Mas. Yuk. Siap. Yo, artis jumeneng